Niken umpamane. Mbak Niken. Pripun kabar? Mbak Niken. Lak sehat to? Niken iki meneng dikira seneng. Lah, asline Mikir, kok iso mikir, Mbah? rumah sakit Widodo rak cedak to. Nggih. Lah ya mondol kok gejala stroke. Rumangsamu seneng, Mbak Niken bangunane rumangsamu seneng. Mendek rada mendek. Idonono ndase, Mbak. Kowe iki yo ngerti yo dolonane Niken iki saya mundur, nyengeti kowe kira kaya kloset. Lah nek karo Mas Pelok nuwun sewu umpama jejer, paling ora ibarate kaya dados kirang langkung ceritanipun kados mekaten, Gus. Raden Gunawan Wibisana anggenipun nampi pewarah pepakem Astabrata utawi Wahyu Makutarama. Mangkono Kyai Semar. Inggih. Raden Gunawan Wibisana anggaduh wujudipun piwulang Astabrata saking Prabu Rama Wijaya. Lan malihipun ingkang perlu digaris ngandhapi Raden Gunawan Wibisana mangrutingal manunggal kekuatan kalian Sri Rama Wijaya niku wonten dasaripun. Mboten kok nama golek slamet dupeh wadyabala ngalengka sampun gusis niku mboten. Nanging Raden Gunawan Wibisana pancena bener-bener sampun jeleh nyawang angkara murka ingkang disarirani dening kakangipun nuwun inggih pun Prabu Dasamuka. Iya Kyai. Dadi kawruh utawa pepakem Astabrata ya kuwi sing ditampa kelawan Raden Gunawan Wibisana. Inggih, Den, pancena kados mekaten. Lah banjur pepakem Astabrata uga kang diarani Wahyu Makutarama sing nampa sak rampunge Raden Gunawan Wibisana sapa, Kyai? Mboten wonten sanes. Nun inggih keng eyang piyambak pun Raden Janaka. Punika nalika jaman lelakon Wahyu Makutarama kepengin ngerti kepiye muhung gancaring carita, Kyai. Inggih, kula dongengi pisan nggih. Larah-larahe sejarahe eyang sampeyan Raden Arjuna nggih Raden Janaka nalika jaman nampa pepakem Astabrata nggih Wahyu Makutarama kados mekaten cariyosipun.
Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari mulat mangandhap katingal mangko to Yayi Anoman apa to sababe Yayi Anoman nglumpukake sedulur-sedulur putra pukulun Bathara Bayu ya sedulur tunggal Bayu iya ana apa kadangku Anoman dene kowe miji karo aku kadangmu Jajal Werka aku Gajah Situ Banda cumadhong dawuh aku Garuda Mahambira cumadhong dawuh Naga Kwiraya cumadhong dawuh mulane aku nglumpukke sedulur tunggal Bayu awit ana jejibahan saka Sang Adi Panemban Begawan Kesawa Sidi ya Begawan Kesawa Widi. Jejibahan apa Senggana? Dina iki Gusti kang ngakarya jagat bakal matedhakake wahyuning ratu ya kuwi Wahyu Makutarama. Dene Sang Adi Panemban paring dawuh mbuh satriya, mbuh ratu, mbuh sapa wae sing bakal nggayuh wahyu kinen nodi sepira kasantosaning lair lan kasantosaning batin kanthi cara kabeh kadang tunggal Bayu kinen nibakake geguntur marang pawongan kang bakal nggayuh Wahyu Makutarama. Wong ana Senggana, iya. Mula gandeng Anoman wis saguh tumuli tata-tata. Ndak kanthi ngawat-ngawati uga jejaga kayuwananing Gunung Kutarunggu kene. Weh ladalah. Slendra kang rasa, slendra kang jiwa. Kayana dampyak-dampyak barisan segelar sepapan. Lakune ngener marang pernaing Gunung Kutarunggu. Ora wurunga kaya bakal hanggayuh wujuding Wahyu Makutarama. Yen ngono ayo enggal dipethuki, enggal diperepeki, coba sapa sing wani mlebu ana ing kawasan Mukir utawa Gunung Kutarunggu kene. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Mulat mangandhap katingal manut yayukur aking gelung rusak kor lan gesma
handedel gayuh gegono Risang Rama Ndaya Padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning wareh hong badha kolam tanpa tuwa mina-mina jro jaladri mila gugu saben ari mboten sisip ingkang dados pamawas kula punika Nalendra ngawangga sinuwun Karna Basusena ya jagat ya dewa ya Bathara iki pandhita Kendali Sada Begawan Anoman duweni inggih dapur Kapasang Yukya katujuh ngenu kowe mapan ana ereng-erenge Gunung Kutharunggu kene bakal lumaku menyang endi Anoman mestinipun kula ingkang nyuwun pirsa paduka sinuwun Dipati Karna Hangirit Wadyabala badhe wonten kersa menapa ngene Anoman manut pangsiting Bathara bakal ana tumuruning Wahyu Makutarama ya pepakem Astabrata mapane ya ana Gunung Kutharunggu kene lakar kasinggihan Anoman inggih nderek suwita dumateng Begawan Kesawa Sidi ingkang hanyepuhi wukir Kutharunggu mriki. Mapan kebeneran Karna Basusena larapno ana gurumu kuwi Anoman. Nyuwun pangapunten manut dawuh ingkang kula tampi Sang Adi Panemban nembe tapa brata wonten saklebeting sanggar pamelengan. Mboten kepareng sinten kemawon ingkang badhe hanjugaraken Anoman. Aku iki Narpati Ngawangga sing dadi dutane Sinuwun ing Astina dadi dutane Sinuwun ing Astina Yayi Prabu Duryudana kepengin Wahyu Makutarama ya pepakem Astabrata cumandha ana negara Ngastina sampun malih dutane Sinuwun ing Astina dutaning dewa ingkang darat kemawon boten badhe kula kaparengaken wela dalah bosen urip desmalaning rat leketeking jagat gelah-gelahing bumi panusmaning jajilanat sukertaning bawana Kurawa seblakno obormu rangketen Anoman langsat helek Anoman Ho wah hot wah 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 lo ditenono wis
Anoman. Oh, baik. Mati ya kan Anoman. Hot, tak, lo, wah, hit, lo, wah, ho, hit, fight, ha, hit, ho, ha, hit, ho. Fight, lo, his, wah, ho, hit, wah, wah. Mati ya kan Anoman. Hot, hot, wah, wah, waya, wah, wah, hus, hit, wah. Oh, burung alang, oh. Cik, gal. Sikil mu he ha lo waya ho he yo pat oh mati ya ho he pat pas pat ho ho he ho pat ha mati aku. Hit, as, hit, ho, ha, weh, ha. Ah, hutan raya wah was ha munyuk putih bekuk dadi ngon-ngon kebon binatang cobanen edan ho hat ba hit hat ba ho pas hut hut pas hat ba jo minggat kowe hat ba Hei, pat, ho, ha, hi, lo, wet, ba, hut, ba,
ho ha he kaya wait ha Hai ha ha hey ha blow back ha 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 oh ayo oh Wait! Ha! Dua! Hos! Ho! Hai! Hot! Apa iki? Kok ndelondengi apa iki? Kok klunyur-klunyur apa iki? Yo masalah. Bos! Sopo kowe? Kok ana bangsaning kewan iki jane gunung kebon binatang. Ayo, Jayadrata, musuh Anoman. Kowe ning endi-endi ana Anoman? Lakon apa-apa kok metu Anoman? Ayo maju ngejak pirang-pirang ladeni. Jogeta le, tak kentyangi.
Oh. Oh. Pas, ha, ha, lo, pa, lo, ot, pa, da, hey. Ha, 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 ham, bro, ha, hit, ha, lo, ha, hi, ha, ha, hey, ha. Pa. Hey. Oh! Tay! Tay! Hốt! Tay! Ba! Hô! Hết! Hô! Ba! Hô! Hết! Lô! Ba! Hết! Ba! Ha! Ba! Ha! Oh, ta, a, ta, ba, ba, ba. Hai, ho, hai ya, he ha, oh, hai ya. Ba, một, hai, blow. Oh, Naruto. Wait, manuk. Wah, gedene ra manuke. Ulane ana, butane ana ki manuk. Manuke wulune diwut-diwut. Wah! Wah! Hoi, hoi! What? What? Wah! Hey, hey! Ha, ha! Hey, ho! Ah! Wah! Wah! Yogya malih kinarya palupi Surya putra Narapati ngawangga.
lan Pandhawa tur kadahange ing kethek tuweh meh matek Anoman Dipati Basukarna wedyan Kurawa kasembadan kok undurke barisane ayo mundura pisan timbang tak babati barisanmu sumpahing prajurit ora bakal mundur yen durung dadi gotongan cobanen yen pancen wis jeleh nyawang soroting srengenge wis jeleh ngemut legining gula tandingan Anoman edan-edan sumekian kowe lakon tak remet dadi klalaring ngepek-epek musuh Dipati Basukarna ratu ing Ngawangga Kabrabak sro kabrahan nang geget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda ing tumpes tapis tanpa tabat prajurit Kurawa ya ta ya sapa sing ora ngerti kondange pusaka Kyai Kuntawijaya Danu Anoman ketaman pusakaku kelakon brodol ususmu Waduh mati aku oh
Duh Gusti Kang Maha Agung, kula nyuwun pangaksami Gusti. Wirang menapa ingkang kula sandhang ngantos pusaka kula rinebat ing mungsuh. Lemes, kekes, pepes tanpa daya. Kula mboten saged misah kalian pusaka kula Kuntawijaya Danu Gusti. Duh Dewa, kula kedah kados pundi Dewa? Ora mikir panembahan kula ingkang sowan. Miyat langening kalang yiwana glar pandamuncar tinon lir kekonang surem sorotetan padang kasor lan pajaring purnameng gegono dasare mangsa katiga ing kepiye pawaratane sira Senggana ndak utus jejaga kayuwananing Kutha Runggu kene nuwun inggih panemban wukir Kutha Runggu sampun kula jagi dalasan kadang kula tunggal bayu kedadak wonten praptanipun Nalendra ing Ngawangga Pundhipati Basukarna. Nalendra Ngawangga semunipun inggih badhe hanggayuh wujudipun Wahyu Makutha Rama. Kapeksa kula unduraken mawi kekuatan kula. Satemah Prabu Karna nglepasi pusaka Kuntawijaya Danu, pusaka sagah kula saut panemban. Ingkang menika pusaka Kuntawijaya Danu kula aturi nampi panemban. Andita karya wangsit pindha kumbang ajab ing tawang susuh angin ngendi nggone ing Anoman kula wonten dawuh sakwise pusaka ndak asta aja dadi atimu ora tak tampa wujuding pisungsummu Anoman. Lho lah kok mekaten panemban. Iya awit jeneng sira nandhang dosa patang perkara. Siji kowe dosa kelawan Prabu Karna jalaran sira gawe gelo lan ngrusak pikire nata ing Ngawangga.
Angka 2 kowe dosa kelawan jangkaning jagat. Sabab manut jangka Baratayuda Basukarna kuwi bakal tetandingan kelawan Raden Janaka. Kosok baline Janaka ora gelem tetandingan kelawan mungsuh kang ora ndarbeni kekuatan. Dosamu angka 3 sira dosa marang panjenengan ingsun. Sebab atur pisungsum wae kok barang jarahan, barang colongan. Apa kok kira aku iki tukang tadah? Angka 4 sira dosa karo pribadimu dhewe. Kowe selak karo batinmu, nggoroi marang rasamu. Coba eling-elingen. Nalika kowe sepisanan Puruhita marang panjenengan ingsun, kowe duweni penjaluk apa Anoman? Kula nyuwun dipun tuduhaken margining lampus, duduke dalaning pati. Iya to? Sabab kowe wis jeleh nyawang sorot ing srengenge. Ning tinemune jebul batinmu isih awel karo patimu. Buktine pusakane Prabu Karna ora mbok tadahi nganggo dadamu. Kepara malah kok saut. Senggono dadi wong bener kuwi durung karuan bener. Wong bener durung karuan dadi wong becik durung mestekke yen disenengi karo wong akeh. Waduh Panembahan, kula suwun paduka hambedah samudraning pangaksami. Iya. Kabeh ana syarat-saranane Anoman. Punapa syarat sarana kala wau Panembahan? Dina iki ana satriya kang mesu brata ana lengkeng Gunung Kutarunggu kene. Dheweke ya bakal anggayuh tumuruning Mahyu Makutarama ya pepakem Astabrata. Kewajibane Kadang Bayu ya kuwi neter marang ketrimaning urip satriya mau. Saiki mara coba Anoman, mbuh kepiye caramu, mbuh kepiye reka dayamu, satriya mau bisa parapta ana ngarsane ingsun. Tanpa Anoman mingset saka papan kene. Yen kowe Anoman bisa nyuwanake satriya mau tanpa melajar saka papan iki, kuwi dadi srana anggonmu antuk pangapura Anoman. Bauta kaya mangkono. Sedakap risang Rama Dayapati. Sigra Sang Maruti matak aji maundri nglumpuke angin sak jagat. Handhuta hanyuwanaken satriya kang wis bisa nadhahi pengabaraning Kadang Bayu. Blok. Aku Gajah Situ Bondo. Satriya,
Peksaku tegel karo kuwi. Kena dayaning guntur lemah, digulung dayaning lemah mbuh dadimu kuwi. Aku kang wekasan. Ing kene kowe bakal ketut kelawan ilining ombak. Tidani guntur banyu pepesing dadi kekuwatanmu satriya. Janaka pancene ketok sekti mandraguna duweni daya kang linuwih. Kena dayaning angin saka Garuda Mahambira mbuh dadi apa kowe? Satriya, yen pancen ketrima sing dadi uripmu, kowe bisa kalih saka udan watu. Nanging kowe durung mesti bisa kalih saka gegunturku guntur geni tampanana. Wah, sekti tenan kowe. Adang bayu datan bisa kang ana nibani gegunturira. Ing mangke ana angin lesus lir pinusus minangka dadi utusane Sang Anoman. Amung sak gebyaring caleret risang Dananjaya ilang saking Pandulu Demawah ing ngarsaning Sang Wiku. Mulat Mara Sang Arjuna esmenira kamanungsan kaserepan tingkahing mungsuh ing iki panengah Pandhawa Raden Janaka kaluhuran sabda paduka Sang Adi Panemban wuruhanira Raden aku kang mangas Rama aning kene dene peparapku Begawan Kesawa Sidi Ormaos gawok pamikir kula Panemban dene mboten mangertos sangkan paraning bilai kula sampun mapan dhateng mriki. Kabeh mono bisa dumadi saka weninging cipta lan wantering krida bratamu. Aku kepengin nyuwun pirsa
Apa Raden wis antuk wujuding wahyu kang sira karepake? Nuwun inggih dereng manemban. Gandeng kabeh wis kok tebus kanthi krida bratamu. Mula panjenengan ingsun ora kabotan medharke wahyu Makutarama ya pepakem Astabrata iki. Mara gage dikepara ngayun lungguhmu awit wahyu Makutarama mono ora wantah wujud nanging wujude piwulang. Rada maju lungguhmu Raden. Sarta palwana ting ranu Kresek karsane roti kayo manis ira Gusti Raden Janaka kang sinebut wahyu Makutarama mono isine piwulang pepakem Astabrata. Piwulang kanggo wong kang jumeneng pangarsa. Astabrata saka tembung asta kuwi 8, brata kuwi laku. Tegese pangarsa mau kudu nulat lekasi 8 perkara ya kuwi Surya, Candra, Kartika, Himanda, bumi, geni, samudra lan maruta. Siji Surya utawa srengenge. Surya kuwi sipate panas nanging uga dadi srana tumraping dumadi. Semono uga jejering Nalendra kudu netepi wataking srengenge. Lire pangarsa kudu mamardi wong sak praja, sepi ing pamrih supayane rame ing gawe. Ingkang wekasane wong sak praja bisa ngunduh marang kuruping pakarti. Praja kang kaya mangkono iku bakale isine titi lan tentrem. Angka 2 Candra utawa rembulan. Rembulan iku pakartine madangi ing pepeteng, tur watake uga nyengsemake. Mangkono uga pangarsa kudu bisa netepi wataking rembulan. Nalendra kudu aweh pepadang marang kawulane kang nedeng nandhang pepeteng. Dene tumindak pangrengkuwe marang wong sak praja dianggepa kulawargane dhewe. Wusana wong sak praja padha sumuyut sarta sumungkem ring Sang Nata. Praja kang kaya mangkono bisa nuwuhake kerta lan raharja. Angka 3 Kartika utawa lintang. Lintang kuwi dadi pepasren wanci bengi. Lakune dadi panengerane mangsa kala. Mangkono uga wong dadi ratu kudu seneng olah kasutapan lan kudu bisa dadi tuntunan. Sakataing tindak ora kena singlar saka kautaman kang pungkasane wong sak praja bisa nepa palupi marang panjenengane nata. Praja kang kaya mangkono isine mung kebekan karaharjan Raden. Angka 4 Himanda utawa mendung. Mendung kae nonton wujude wae wis gawe giris kang padha tumingal. Dene pakartine gawe penguripan saking tetukulan. Nanging uga dadi pangrasuking dumadi. Mangkono uga Sang Nata kudu netepi watake mendung. Yen pinuju ngasta bebenering praja kudu nanduke singit-wingit. Ya mung dumawaing pangandika tansah hangegungna para marta. Ning kosok baline yen wis nibake bebenering praja ora kena hambau kapine. Ora kena pangarsa mbedake keluarga apa kulit daging. Lamun Sang Nata bisa tumindak kang kaya mangkono bakal nuwuhake pengati-atine wong sak praja. Praja kang mangkono kena diarani luhur Raden. Angka 5 Maruta utawa angin. Angin kuwi nyrambahi kabeh kang gumelar, nadyan papan kang delik lan rungsit, kabeh padha kawratan dening angin. Semono uga pangarsa kudu titi kelawan saliring paniti priksa. Ora kena nyepeleke perkara kang gedhe lan kang cilik. Sarta Sang Nata nindakna tumindak hanamur kawula ing pamrih bisa ngawruhi kahanan kang nyata. Yen bisa mangkono Sang Nata ora bakal kleru anggone ngetrapke larasing pernatan. Praja kang kaya mau ateges jejeg lan santosa Raden.
Angka 5 dahana utawa geni. Geni watake mrasta sapa kang sesinggolan rehne Nalendra mono kang ngecake angger-anggering praja. Mula ora ketang kuwi keluarga utawa sentana apa kawulane yen pancen kleru kudu dipidana bobot timbang lawan kaluputane. Praja kang kaya mangkono kena winastan adil Raden. Angka 7 samudra utawa segara. Samudra kuwi watake momot lan jembar, semono uga jumeneng nata kudu niru watake samudra. Ya kuwi jembar lan momot ala becik kudu kamot. Praja kang kaya mangkono bisa nimbulake golong gilik kawula lan gustine. Sing angka pungkasan Bantala utawa bumi. Bumi kuwi watake santosa lan suci. Jumeneng ratu kudu bisa netepi watake bumi. Demen geganjar marang kawula kang labuh marang negarane. Uga aja gampang kegiwang marang hambeke para wadul. Lamun sang nata ora gampang kegiwang ucape hambek wadul, ora mokal wong sak praja bakal hamar sudi mring kasusilan. Praja kang mangkono kena denarani kuncara Raden. Raden Arjuna piwulang Astabrata kang wis ndak wedharake iki pranyata dadi lambang tumuruning Wahyu Makutha Rama Raden. Waduh panemban. Ngaturaken gunging panuwun awit wedharan pepakem Astabrata ingkang mengku pralambang Wahyu Makutha Rama panemban. Iya Raden, sak mengku jeneng sira Raden enggal kundura ing kasatriyan. Kepara panjenenganing sun titip pusaka Kuntawijaya Danu iki tumuli enggalna kundur marang ingkang kagungan Kuntawijaya Danu. Iya. Lho punika pusakanipun Kakang Basukarna. Kapara nyata wis ora sak wajibe sira Raden milik marang pusaka iki. Enggal kundurna marang kang kagungan ngestakaken dawuh kepareng nyuwun pamit panemban. Ya Raden kalisa saka Sambikala. Wis lega sing dadi rasane Ratu Ndwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Dene aku wis bisa dadi lantaran tumuruning Wahyu Makutha Rama marang Dimas Arjuna. Yayi Janaka, sira durung tekan Ngamarta wis tak disiki lakumu, Yayi. Ora sisip panduluku. Yayi Janaka iki. Si Adi bubar saka ngendi, Yayi? Saking pucuking Gunung Kutarungga, Kakang. Loh, duwe perlu apa? Anggayuh nurbuating Gusti kang winastan Makutha Rama. Loh, si Adi wis entuk gawe. Awit berkah pangestu paduka Kakang Mas kula sampun piyantuk damel. Syukur seketi jumurung. Pun Kakang melu ngempeke ya Yodi. Bola bali. Yen si Adi bakal nggayuh Wahyu mesti entuk gawe. Ora mokal pancen si Adi banter topo bratamu. Mbok menawa ana mulunging penggalih. Mbok Kakang kepengin ngerti wujute Wahyu Makutha Rama kuwi kaya ngapa to, Di? Monggo kepareng hamirsani Kakang Mas.
nyawang iki genah Kuntawijaya ndanuk Makutha Rama piye? Kok arep ngapusi kakange kowe? Matur nuwun ya Janaka. Saka ngendi iki mau pusakane Dimas? Inggih awit mundi dawuhipun Begawan Kesawa Sidike Begawan Kesawa Widik ya. Marem rasaku. Tak rewangi aku mrene iki mau ya mung bakal ngupadi lange pusakaku. Ya, muga-muga Wahyu Makutha Rama katremna jiwa lan ragane Yayi Janaka. Muga besok turunmu mbuh anakmu mbuh putumu bakal bisa dadi ratu prasasti regem jagat iki Dimas. Elayana mati-mati weruh Hamet Wilasa Manglana mangabetira Gending Marioneng tapane si Cakalaya lir dadit ya mandragini ya nantana si Jaka layar mbok Sri Gading melati sor kemuning. Dados makaten ceritane Gus. Kang Hyang Raden Arjuna anggenipun hanampi wujudipun pepakem Mastabrata utawi Wahyu Makutha Rama. Niki pun jam 3 luwih kula pun crita rong babakan. Siji nampine nuwuning Raden Gunawan Wibisana anggenipun nampi wujudipun kawruh Astabrata. Ingkang angka kalih Raden Janaka eyang sampeyan anggenipun nggayuh utawi hanampi pepakem Astabrata utawi Wahyu Makutha Rama. Mila kula pitados paduka ingkang saged dados ratu minangka pengayoman para bebrayan agung ing negari Yawastina awit paduka tedhak turunipun Raden Arjuna lan para bebrayan agung inggih sampun manunggal niat kang sarta tekad condong lan rumajang dumateng jengandika ndara parikesit. Mung pandungane Kyai Badranaya sing tak suwun. Monggo wangsul dhateng negari Yawastina tata-tata wujudipun wisudan ratu sampeyan nyadong dawuh dhateng Kang Hyang Janaka supados mangke Raden Parikesit inggih dipun sangoni kawruh Astabrata utawi Wahyu Makutha Rama minangka gegebengan anggenipun sampeyan badhe nyepeng bawat praja niki mengke. Ya aja nekake lakuku Kyai Semar. Sikra kang bala tumingal
mangancur lakuning angin gugur agraning harga guruh gurnita kagiri-giri aku Kertiwindu anake Patih Sengkuni Durmuhun kowe Dursa Subala putune Raden Dursasana nggih lan sing ana ngguri Danyang Suwela anake Bambang Swatama lakar kasinggihan wong telu iki tak kanthi wong telu iki merga duweni nasib kang padha wong telu iki merga duweni kodrat kang padha ya kuwi padha-padha digawe rugi, padha-padha digawe getun dilarani karo para Pandhawa. Para pepunden-pepundene awake dhewe, bapakku Patih Sengkuni dipateni kanthi kejem, kanthi wengis. Ya kuwi kelawan wong-wong Pandhawa ana perang Bharatayuda, Jaya Binangun, Durmuhun. Bapakku dipateni karo Werkudara, ewadene pepundenmu Dursasana uga dipoteng-poteng kelawan panenggak Pandhawa si Werkudara. Ayo manunggalake cipta rasa budi kelawan karsa mbales patine para leluhur awake dhewe. Kanthi cara menapa? Kanthi cara menapa Paduka Raden Kertiwindu badhe males sedanipun para pepunden-pepunden Kurawa ingkang sampun sinempana ing angin sinandhi ngawiyat. Dina iki Yawastina arepe duwe gawe gedhen. Ya kuwi wisudan Ratu Anyar si Parikesit. Aku bakal gawe rusuh yen perlu aku bakal ngedu padha-padha turune para Pandhawa supaya gagal wigar tanpa karya Parikesit ora sida dadi ratu ning negara Yawastina. Semangka hanggrus rusumbar lindu bumi gunjing gumaludha guntur ketuk ing aku Bambang Wisasangka anak Bambang Wisanggeni Rumuhun aku Bambang Wiratmaka anake Swargi Kanjeng Rama Bambang Irawan ngupadi bayana ngendi
simbahku ya kuwi Kanjeng Eyang Raden Janaka utawa Kanjeng Eyang Raden Arjuna. Kabar wis mebar pawarta wis marata lamun negara Yawastina bakal duwe gawe gedhen ya kuwi wisudan Ratu Anyar. Mula iki wektu kang prayoga kanggone wis asangka bakal suwita utawa bakal sowan ngadhep marang Kanjeng Eyang Raden Janaka. Ayo enggal diupati munggah gunung medun jurang yayi aja pati-pati bali durung ketemu karo Kanjeng Eyang Raden Janaka. Bumi gunjing langit kelap-kelap katon lirikin sanging alis risang maweh gandrung sabarang kadul wukir moyak mayik ing ana bocah nom-noman iki sapa? Aku anak Raden Wisanggeni Bambang Wisasangka. Aku anak Raden Irawan ya kuwi aku Wiratmaka. Sumedya laku marep menyang endi Kisanak? Ngupadi Kanjeng Eyang Janaka. Eyangmu sing jenenge Janaka kuwi ora ana liya jagat ora ana loro. Kuwi aku eyangmu ngger bocah bagus. Poh Kanjeng Eyang. Maduh Kanjeng Eyang, pangabekti kula katur Kanjeng Eyang. Pangabekti kula katur Kanjeng Eyang. Iya ya putuku. Wis ndak tampa kawruhanae putu-putuku. Janjane sing bakal diwisuda dadi ratu ana negara Yawastina iki pun Eyang dhewe, pun Eyang Janaka. Nanging pun Eyang disikang-sikang lawan putuku dhewe si Parikesit. Ibarat dicutat kaya wrejit cacing. Satemah si Parikesit sing bakal iki mengko kaju menengake ratu ana negara Ngastina. Keparep Parikesit, bosen urip Parikesit. Ana pada merah ingsun prihatin pas pokok mijil tuhu dahan tanpa karya
tekan Gusti Iki ana bocah loro ngaku sapa sing dadi jenengmu? Aku Bambang Wisasangka putrane Swargi Kanjeng Rama Wisanggeni. Aku Bambang Wiratmoko putrane Swargi Kanjeng Rama Bambang Irawan. Iki sapa ana Satria Bagus Kandhek sing dadi lakuku? Aku Si Parikesit ya Si Paripurna calon ratu ana ing negara Yawastina. Ya iki sing tak goleki. Niyata laruta saking kutha Sakura kula yen atana mutusa Sang Sri ing keliyang kabur kanginan iki yen ora sisip sing dadi panduluku putuku bocah bagus putuku bocah sigit bocah jentara Si Parikesit ya Si Paripurna lakar kasinggihan Kanjeng Eyang bubar saka ngendi daleweran sing dadi getihmu ana parigawe apa Parikesit ya Sang Paripurna. Aduh ngaturi ketiwasan Kanjeng Eyang, kula dipun pala gantang kula dipun ajar wani kalian Bambang Wisasangka kalian Bambang Wiratmoko ingkang ngakunipun putranipun Bambang Wisanggeni kalian Bambang Irawan terosipun kula nyiya-nyiya dhateng Kanjeng Eyang Raden Janaka iki mesti ana sumber sing ngobak-obak banyu bening Mandura karepen Janaka sing dadake. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun kong kanduhan rimang iki sing ngaku jenenge Bambang Wisasangka karo Si Wiratmoko kang dadi anake Wisanggeni kang sarta Irawan. Pancen bener kowe sapa? Aku Raden Janaka ya Raden Arjuna. Lho ning dalan mau ya ana sing ngaku jenenge Janaka. Janaka kuwi eyangmu ki ya aku iki. Lho,
Lah kok janakane loro? Krungumu kondangmu eyangmu ki krungumu piye? Kondange eyangmu ki krungumu kepiye? Satriya lananging jagat lancuring madyapada. Yen wong lanang gandrung kelawan kasektene, yen wong wadon gandrung kelawan kebagusane. Ning dalan mau wonge bagus ora? Ya elek. Mula kuwi dudu Janaka eyangmu iki aku Panengah Pandhawa Arjuna. Aduh Kanjeng Eyang. Waduh, Kanjeng Eyang ngaturaken lumunturing sih samudra pangaksami. Awit kula kirang duga mantun kaliyan paduka Kanjeng Eyang. Ya ora dadi ngopo kae sing ngaku-ngaku jeneng Janaka, kae turahane wong-wong iku Kurawa. Sing kepengin bebuthek banyu bening gawe rerusuh, gawe ganggu anggone bakal Yawastina duwe gawe wisudan Ratu Anyar. Turahane Kurawa bocah telu rak patenane. Caritaning satriya linuwe kang maradi mring kautaman ing parikesit putu akeh coba kang sarta godhane wong arep dadi ratu nanging tinemune jeneng sira parikesit putuku bocah bagus isih kinayoman dening purbaning Gusti nggih. Kanjeng Eyang Gusti paring pengayoman dateng keng wayah pun parikesit kula nyuwun gegebengan Kanjeng Eyang senadyan to keng wayah pun parikesit paring pengayoman nanging kala mau lumantar hambeking bumi Kanjeng Eyang sedaya ingkang kumelip lan tumitah ing jagat saged tuwuh tumangkar rah tumerah awit kasasapan dayaning bumi ingkang tansah weh panggesangan kanthi lila legawa tebih saking raos serik. Bener aturira nanging durung bener. Liripun kados pundi? Senadyan to bumi paring penguripan, lamun ora ana surya kang madangi, surya kang hambek dharma, tansah sung pepadhang saindenging jagat, sarta ngemu daya urip yekti gotang lajering uripira. Ana bumi ya kudu ana surya sing dadi jangkepe parikesit. Nuwun inggih Kanjeng Eyang. Bumi lan surya kekalihipun mor misah hambeking bantala
ingkang dados lemek ing gesanging manungsa linambaran lila lan legawa. Dene hambeking surya dados cantelaning gegayuhan madhangaken pepeteng uripi sagung dumadi. Parikesit wuruhanira nadyanto ngurupi sagung tumitah madangi kang nedeng kesaput sarta tumindak kang sarwa lila legawa kaya hambeke surya lan bantala. Nanging lamun tan bisa hanjalari ayeming liyan segering bebrayan kaya kang kawengku hambeking banyu yekti maksih gotang uripe manungsa. Kula saged hanggagapi lerek ing dawuh paduka Kanjeng Hyang Janaka. Manungsa kedah andamel hambeking toya. Rehne manungsa asring kesandunging rata kabentusing tawang. Nadyan gelaring batin saged nglenggahi hambeking toya nanging tata lair pantes hanggadhahi pangaribawa damel geter kedering asanes kadidene watake mendung inggih Kanjeng Hyang. Apa ora ana dalan liya kejaba mung gawe geter kedering liyan kaya hambeking mendung. Amarga miturutipun Eyang gawe tentrem cukup kanggo bakal sinuyutan mring prodasih. Menawi menggahipun ratu utawi Nalindra ingkang ngadepi beda-bedaning watak wantu menawi mboten nyarira hambeking mendung tangih saged narupaken sagunging bebrayan. Cetane bener apa ora panemuning Janaka kelawan Parikesit mono gumantung saka ngendi anggone nyawang. Mawas kawontenan mriku kedah taliti Kanjeng Hyang. Menawi nyerambah saindenging tlatah kamangka saindenging tlatah dumugi papan ingkang rempit rungsit mboten bedak-bedakaken ala becik asor luhuring derajat satemah nemokaken katerangan ingkang jumbuh kelawan kasunyatan. Mekaten kala wau saged kelampan menawi ngugemi hambeking angin utawi maruta. Awit hambeking maruta menika nyerambah wonten pundi papan Kanjeng Hyang. Laku kuwi mau bakal luwih luhur anggone nyrambahi yen to bisa dadi pancer pandom kiblating bebrayan. Bisa dadi kiblat pituduh ancasing para dasih. Ancas kang becik murih kasembadan sedyaning para bebrayan agung. Kuwi mau ngugemi hambeking Kartika utawa lintang. Awit lintang mau kena kanggo paugraning kiblat Parikesit. Pancer pandoming kiblat badhe langkung permati menawi linambaran adamel sengsem ayem angayomi ing asanes ingkang kawawa medhar rasa asrining gesang para bebrayan kadidene hambeking candra utawi rembulan Kanjeng Hyang. Parikesit kabeh rembug jagongan iki mau jangkep winastan Astabrata ya Wahyu Makutarama. Lamun bisa ngenggoni hambeking geni patrape bisa dadi srana katekan sedyaning kawula sedyane mawa prabawa panas yekti hambeking geni nyurung santosaning tekad mbesmidur angkaraning jagat. Kanjeng Hyang punapa sedaya kula wau saged kinarya memayu-hayuning bawana lamun ora mandheg ing pengangen-angen nanging rinasa nganti tumus tumtuming jiwa wekasan kababar ing pakarti yekti bakal nuntun marang kasidaning kayun. Kanjeng Hyang puncer pucaking ilmu Astabrata utawi Wahyu Makutarama menika dhateng pundi? Puncer pucaking Astabrata ora ana liya ya mung mapan ana tepa tuladha. Kalamun to kabeh manungsa bisa dadi tepa palupi tumrap diri pribadi, keluarga munggahe para bebrayan agung. Kiraku negara ora bakal kelantur rusak kawula ora kerem ana juranging kasangsaran. Pepakem Astabrata limang perkara kuwi mau tindakno kanthi bener becik anggonmu bakal nyekel bawat ana praja Ngastina iki Parikesit supaya kawulamu kang sarta bebrayan agung ing negara Yawastina tansah nemu guyub lan rukun ya Parikesit. Seperti yang akan
ratune Ratu Utama Patih linuwe ing Kakang Semar Badranaya wonten dawuh Wustiti kala mangsani Sipari Kesit ya Sipari Purna putu Janaka anak Abimanyu kawisuda jumeneng nata ana ing negara Yawastina. Pari Kesit jejegna adil sebarna rasa welas kang asih anggone jeneng sira Pari Kesit ngayomi para bebrayan agung para kawulamu ing negara Yawastina. Jeneng sira Pari Kesit wis disangoni kelawan eyangmu ya kuwi Panengah Pandhawa si Janaka ya si Arjuna babakan pepakem Astabrata ya piwulanging Makutarama tindakno kanthi bener becik supaya jeneng sira Pari Kesit bisa agawe tentrem lan ayeming para kawulamu lan negara Yawastina. Yawastina bakale tentrem kawulane uga bakale ayem Pari Kesit paripurna. Astabrata